pemerkosaan. Aku ya pengen laporan natap aku ora kok babakan pemerkosaan. Ora ora kok tatapne ta itine lho Mas. Teng apa ora sengaja nyerempet tampungan susu wae ya. Ora sengaja. Sumpah ora sengaja. Aku meri aku pokoke. Nyapa meri kok? Gawe kok gelemen dadi wong wedok. Lah kowe kok ayo kowe saksi-saksi iki, Bos. Tak omong enggak kok aja golek bocah sing cilik. Golek bocah lemu lho, gratis spring bed yo ngene iki. Ora kok suwi bae kok adegan kok ganom. Ya, apa ora duwe duit ora iso ngopeni. Heeh. Ora ketara lek ngene iki. Ora ketok. Lah iki lek ngene iki kok tembok hidup. Ora kopen ya malah kok tembok hidup. Piye ngene? Lah dene jane kok juwemu ta ya. Wis aku ya we. Wis aku ya we. Wis sing gede-gede kok iki. Ayo, geger. Iki Pak. Heeh. Sapi nyampo sapi. Sapi ki nek luwih. Sapi nyampo sapi. Nek luwih gedhi ki luwih
Larang. Otomatis. Otomatis sapi itu loh. Susu luweh, oh. Susu luweh. Oh, piye to balen ngono lagi. Heeh. Kalau sapi perah ngono lho. Sapi perah. Sapi perah kan nek luweh gede luweh. Nek luwih gede luwih nyapa? Luwih larang. Susunya luweh, oh. Oke. Berarti Nek jadil tampungane susu gede kuwi berarti Ayo oke. iso. Iki ngomong piye to? Lek sapi lek susune saya gede saya larang. Heeh. Lah susune banci apa larang enggak ada. Nah. Susu banci dadi wegene. Hei, lah aku milih baju mergo wong setia lah kowe lah munafik kabeh. Tak omong. Wes ora nyegeri. Ngentekne gapit wis ora. Wes ora nyegeri. Rumah saku. Wis aku ora milih grup ngono juwe kabeh kene. Juga. Kayak gede-gede. Kene. Hah. Masuk. Nyapa? Saya apa? Saya mergo duwe tok. Lah jare wong ana kene mau tinggal kucuk. Saya sayang mergo duwe, Dik. Lah aku nang kene mau tinggal kok. Lah sing bokro aku apa? Orang gak gitu tak pikir-pikir. Iya, iya. Bukan opo. Sopo. Cinta karo duwe ya abot duit ya apa? Ora ana sego yang ngenteni wong genduren. Ada di Jawa. Ora ning sego nggak kamu ngenteni wong Ngenteni wong genduren. Pengen mie yo ngenteni mie becek. Ngono kuwi ae. ora ning tenaga ngempeng susu sapi yo. Nah, Pokoknya ngempeng anu ora sido. tak pikir-pikir masyarakat Duri. Nggih, Duri niki. Duri to. Bang Penontonnya kok antusias itu. anggo sapa kok jambur apa kayak payu. Yo ngene iki dibelan-belani. Yo. Iki cara tagene parian tagene. Apa pariane, Bang? Kangge wong Duri saung. Oke. Numpak becak diselip sedan. Waduh apa nih? Wis kadung macak bae kudanan. Ah, nyekemes. Nah iki, Ndi, sing lanang-lanang purut kabeh mesti. Aku yang duwe kok. Hah? Numpak becak rudone 3. Wis Apa ya? wis kadung macak. Wis tinggal kali, aku Duri lah. Enak iki sing sumur tak dongane wong Duri panjang umur. Dongane ngono kuwi. Iya, iki kan acarane tasyakuran. Temu kangen Kanca-kanca anu Bola Rantau Ponorogo. Nggih, niki rantau teng Jakarta ngoten nggih Mas? Alhamdulillah, ganteng malah niki. Hei, Tung, aku pernah ke Jakarta. Ke Jakarta saya Di pernah. daerah mana lu? Daerah Tanah Laureng saya. Tanah Abang belum. Bokap dan bokap di sana. Bokap dan bokap. Itu. Mas pokoknya tetap guyub rukun gawe Bola Rantau Ponorogo. Solidaritas tanpa batas. Mugi-mugi rezekine tambah lancar. Semangat nek nyambut gawe. Besok tahun ngarep dibaleni neh. Oke. Lah kowe kerja tok ora ndang rabi percuma bos. Ngawe ora wae ah. Masuk ini. Eh? Oke. Ini lho Mas. Ah, Hei, iki gerete rene iki. Hei. Gerete rene kalau bocah kalau. Ya Allah. Lagi iki kancaku SMK lho iki. Aku disawer kancaku SMK. mergo wonge saiki sukses eling karo kanca. Iya, kancaku bolos. Boleh ya. Kancaku bolos karo kancaku nombet ae guruku. Lah iki kancaku, Bu. Iki lek kancaku gede iki. Iki kanca nyopet iki. Balik sudah. Pokoknya matur suwun Kang ya, pokoknya panjang umur sehat selalu pokoknya iki. Sukses sebagai ya. Oke. Oh siap, siap.
Sing penting yo gemi Mas yo. Ning rantau iki. Iya, iya. Amin, nyapa, amin. Wong lanang kuwi wajib. Oh. Sampun Mas gayane iki lho. Iki lho. Ternak kuda iki gayane sampun. Maksudmu sampun nek pun semonten ngono to. Nambahine padimu. Awak dhewe kan galongan pondok. Ini kita duit. Anak kita jadi to jual. Susu jate rasane kaya segar. Dadal. Apa itu? Temono ae. Dadal susu asikono. Aku jalan iki segar. Kok sene jarane lho arep. Yo tak jalan tak igene lho. Manusianya masuk Mas. Aku kesusuan apa lo banjir ala koni apa kan? Ayah. Kira-kira motor dhewe nek tak ngarang lu ae. Tok, oh weh. Tegane tegar 2000. Tegar oh. Tegane tegar yo. Tak tambahi 200 es tegar. Hah? Kok ora ngatur? Lah piye? 75 jujul jare. Masuk. Aku genti es podeng gawe iki.
modeng Pak. Apa? Es blotong. Wis tak kei kok ngono to. Lah apa bokong kok tatani rung pesek. Lah sing nontonne sapa? Kowe dhewe. Dua kak jedor. Ayo mana menang bokong. Yo dua kamu itu. Yo dua kamu. Tandinge bokong. Ngarepe bokong kuwi kok. Sedewi. Yo. Lah kowe bapake Saipul Natap. Bisa masuk. Masuk gasmu ora masuk. Nah, hilang. Nah, Ketemu wong-wong iki paling. memang aja apa ya? Kowe kok di kelasnya dhewe iki belajar kelas 200 basa. Oh, ana YouTube iki. Lah ning YouTube dari sapa sing jumuk? Wes tak wae bakale konangan. Oke, oke. Yo ngono. Cara rezeki balik. Komen kalau. Panggilan Mas Tomen. Silakan Mas. Ini artis sudah terkenal dengan gigi mancungnya dari kota Selaung. Dia kalau bicara Gisul, gisul, gisul lima. dia mau ngomong ini wong artis dipanggil apa menane jauh jauh zina dekati bapaknya siapin Siap nikah hebat masuk. Oh, zina iki jeneng bocah to, Cuk. Zinai. Lah iya zinai jenenge bocah. Dekati bapaknya ngono maksudku. Lah kan baru latihan ngono apa piye kok? Kowe nggih. Udah biasa itu ngomongnya terus. Gana ya? Gana ya? Tahu pulang ketang-ketang, kau ini. Ketang-ketang.
dobol. Lawang, kowe iki aja di sini-sini. Aja di sini-sini kamu lo ganongan. Lelekan lu. Hei, masa sabuke tak boleh. Omongi kok, aku maring manusia injeksi kok. Injeksi ayo aja bola-bola tampan lho. Ya kan ngirit. Wes iki nama besar Bujang Ganong ki jatuh karena komen. Ra yo ngirit kok. Tamone Basir, kaya kok dikae tampan kok digeret. Biyen teli. Kamu mempermalukan aku. Hah? Saya pakai palu mau gitu. Temboke kuwi. Hai jamu jaja. Jaja. Kalau ngecek rene. Ya, boleh. Boleh Mas Boge podae. Nanti mau. Yo, kengko kalau gede.